Gas, esok sarapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana Rusina? Ayo. HP. Iya, ayo HP. Nek sekolah dong kira-kira. Tangi, rancang tangi. Tak tedaki HP tangi. Los ora rewel. Ben semangat. Ingat tuku sego pecel nggone Bu Wartono. Kabeh 3. Tapi kok nang kono 4. Bisa papat piye? Ya lho. Dijoten nek mosok kula nyuwun timboi mah kali Bu Wartono ngoten. Niki Mbak Mur nggih sarapan Mbak Mur ngoten. Lah terus anu apa? Kula aku ditelepon anakku ya Mbak ngono. Pripun bola anu Bu dikai daging maeng kok Mbak Mur gak dikai sarapan terima dimboi kerupuk sitok. Wes. Sindiran aku ya karo guyu. Wartono ngoten ya karo guyu aku. Pokoke lo sindiran maut. Seneng kono ora seneng. Jare wong sugih angger jeplak. Los ora rewel. Anakku seneng iki banget delok iki dilek nang TV gede ngoten rene cerita. Los ora rewel. Iya gak? Ada dia. Itu sindiran maut, sindiran lek dame sih sindiran sangat menyakitkan. Tapi menguntungkan. Setelah bismillahirrahmanirrahim. Nah, kerupuke nggih. Kerupuke niku nek 3 18 Mak. Lah sing 2000 kan tak jaluki kerupuk ngoten biasane kan kalih. Terus dipendhetke melih kalih. Tak papat. Bu Wartono. Kritikan pedas. Timboi. Terima kasih Bu Wartono. Aku itu ketelu ya apa? Telakku dhewe mergo umur yang kira-kira dipersani Bu Wartono. Masih ngelingno iki. Mak ngene Bu Wartono lho Mak jenengan sukani iki Bu, aku malah lali kok. Megakno mamane Mak iki pun sanjang. Malah jauh-jauh hari ngono iki. Mbak sok elingno ya aku pengen kayak Bu Wartono ngoten. Lah wayahe dhewe niku wayah catet terus kula elingno. Disinjano neng. Nang apa, Mbak? Kulkas. Nggih. Apa tuh Mbak tuku sekolah Bu Wartono? Mak gone Bu Wartono, Mak, pendet nisan iya nek kowe lah. Sing elingno. Mbak Bur. Lho, Mbak aku gak timbul Bu Wartono. Mboten iki. Wah, Bu Wartono ki kok orang ibu-ibu wong umur sing ngelingno wae. Lah anake. Delok Video ini. Panjangnya wong jujur menyakitkan kok. Wong jujur nang ati lara. Dadi ki omonganku ki jujur apa enek ngono. Mulane mbok arani piye yo ora apa-apa memang iku kejujuranku. Ngono wong ora berpengalaman iki ngono kok. Dewe ambek wong pinter ki iso Malah bisa menutupi kebohongan. Iso mbok tutup-tutupi ning kaya aku kuwi. Aku ngrasakno panganan kuwi ngono, cocok ya cocokku ya ngono. Dadi aku ngrasakno tombo nang kono. Kok tombone ngene, iki ngene. Ya kuwi jujurku, aku gak iso kok nutup-nutupi. Ini apa? Oh, Mulane aja sering ngomong mbek aku, bahan kalau rahasia gak iso aku ngomong. Tapi ya kesalahnya cepat. Tapi tinggi banget tuh rasanya. iya itu salah. Aku gak tipikal wong gak kena sing Jaga nyimpen rahasia sing sekirane sing gak krungu lakonku dhewe lho, Mbak. Lakon iki gak roh mataku dhewe, tapi kok dirahasiakno nang aku gak seneng. Ndang tak tekoki wonge, iya apa ora, aku ngerti kok wong cangkeme dhewe. Heeh. Mulane aja gampang-gampang kowe ngumbar rahasia nang aku. Aku gak seneng mergo nek terima dari omongane wong gak seneng aku. Ya wis langsung tak tekoki ngene. Menyakitkan aku ki wonge. Aku umpamane dadi wong ngono anu. Pamane londo ngono anu.
nek ngarani londo ngedu kono ngedu kene iki apa ndek jaman kae? Cantrik apa? Nek sengkuni. Heeh. Niku mboten londo, Mak. Pewayangan iki, Mak. Ngoten niku. Aku ki sengkuni. Ngono. Tuh kemen-kemen. Nggak ngerti sisik pelike ngono lho. Sekelas dokter di anu. Wong kene iki omong kok sekelas dokter iki aku ki ngomong iki lho tomboku ngene iki tomboku ngene kok. Memang wong nek wong bodoh ya. Wong nek bodoh biasanya jujur. Tapi loro. Wong bodoh akeh ngono Mbak. Mau mbok kongkon nyimpen-nyimpen ngono kuwi. Merok bodoh, tapi nek wong pinter ku lho walah. Malah terkadang memutar balikkan fakta. Enak asal diputar. Mergo wong pinter. Olahe pinter, omongane ya pinter kabeh ngono, Mbak. Nek wong iki dadas-dadas ndang wis ndang bar seneng karep ora seneng ora arep disatru yo karep ora disatru yo karep. Wis arep ya. Paling enak sekali Buwartono. Lian-lian gak cocok. Cocok. Tapi seneng kok Buwartono. Apa birune anggere Segane Buwartono apa? Segane pilihan putih. Tenan yo di Buwartono iki sego beras nek ora putih mo. Berase apik dhewe, Mbak. Raja Lele Buwartono. Nek ngerondeng yo ayu. Terima mie karo iki tok wis biasane enek kering enek apa gare juga gak ngatasi balung tuwek. Maksud tuku nang kono piyayi-piyayi tok. Porsine iki yo maksudnya ora akeh ora sithik nggih sedengan. Dadi Buwartono ki iso ngira-ngira nek mangan sego pecel ki nek akeh engko ki blenger, Mbak. Nek sedengan baleni melih ngono dadine. Buwartono iki meneh ketok segone sithik tipan war. Mergo apa berase inu. Gone Ketoke sithik. Kualitas. Pak Arifin kenal kok sithik. Dipangan monto-monto wetenge sak rinjing. Inu kenal dalam. Kerunjangnya malah inu. Jerundeng ya ayu. Iki sambele nggih. Aku ndek kae dodol pecel iki gara-gara rekomendasi dari Buwartono. Sambele kuwi digoreng nanangan kacange. Aku wis diwarai Buwartono. kacang tok, Mak. Iya. Ilmune ilmu dari Buwartono. Jangan Buwartono inuk sambel. Oga Goreng minyak. gak goreng minyak. Berarti pantes kok disangre ngoten. Iya, Buwartono kacangnya sangrai. Oga kacang digoreng anu juga. Sambel ayu. Nek tau nek wong tuwek nek ora rajin nak mau Mbak goreng kacang ini terus Mbak. Nggih. Sithik-sithik. Tempatnya yo Ijek bersih. Ijek dipriceti, ijek di ayai. Tapi Berarti Buwartono anu niku. Heeh. Apa kulite niku pun anu? Berarti putih ngoten kacangnya. Putih ya, Ada iya ya? iya, rajin kok. Wong tuwek DKI Ya. niku Mbak, Arab. rajin Mbak. Iki bos elek seri Mbak. Nggih riyen. Heeh. Turene anu apa? Nggih cerita. Mate cerita. Lek Sri ini. Tahunan. Dicek yo nang kene Mbak. Nggih apa? Tahunan lho melok Buwartono. Berarti lek Sri niku anu yo Mak, maksudnya yo anu teng warung-warung ngoten nggih. Heeh. Ate Bu, Sri iki kok malah kulino melok wong ya Mbak. Nek aku malah gak tau melok wong Mbak. Ya dodolan kuwi. Iki lho Bu, tak mampu. Terima kasih Bu. Tak mampir mae. Engko didelok nang TV-ne anake. Heeh. Nganggo apa Mbak? Nggih. TV gede ya. Berarti nek delok YouTube iki di anu nang TV. Dirasani. Ya Mak, sampun Mak. Lah yo nek anu sowaki ngono yo. Ya Mak. Kok dikek tempe telu? Tuh, kok ora kowe. Tempe.
Kayak tempe telu. Tempe telu. Biasanya kan dua guys, tempe gembok ambek tempe delik. Iki telu. Mulane mek cangkemmu aja ger mangap-mangap lelos nek mbuke dhewe apa-apa. Aku mek warka pireng yo ora lelos. Yo ora ngil ora rene iki. Anu iki kancane dhewe. Gak apa-apa. Bojone kene delok, bojone markam. Enggak. Deloki kok. Ben rebuya. Wis roh karaktere. Panen nek njopo, Mbak. Wong sing sekilas roh aku menang. Kegowon kok tira. Roh wong koyo aku ki pisanane wonge gak seneng. Geting. Iya. Wis tak waca aku dhewe kok. Tapi nek wis roh nyaman. Emoh dipisah. Nanti tuwek ku lho nyaman mbak aku. Tapi nek gak roh ngingeti wong ya. Lina kok sapal Dari ngertos aten-atene. Gak roh sak sertan lho gak seneng. Nah, aku ki sistem iku wong sistem wong arep bulyaki mbak cuwet mbak aku ora ngurusi wong terlalu jero ngono. Nek pakme pikirane anu mbak. Mikir siji ngono ki dianggap jero nek pakme. Yakin lho. Nah aku gak tak ndondoni. Saya mikir kok jero meneng. Aduh ngoten teko ndi-ndi ngono yo mak yo Pak. Kedepane iki malah mikir teko ndi-ndi. Lucu wong lho. Nek kowe iso maca awakmu dhewe, mosok gak iso maca awakmu dhewe. Aku iso maca awakmu dhewe. Kurang nggih mak kadang yo koyo Pak, kadang tak pikir kadang. Kowe mikir lho. Tapi yo gak semua masalah ngono mboten nek terima sepele-sepele ngono kuwi yo mboten. Kadang Nek mikir ngendem ngono Mbak, ngono anu piye, ngono anu piye ngono. Ngono. tapi yo gak semua masalah nek masalah berat ngoten niku sik tak ngene nek terima ringan-ringan kuwi yo mboten. Alah. Los nek ringan-ringan. Pak ibu ini pikirannya coba ruang ya. Mikir ruang ya. Nah aku tak pikir, ya tak pikir tapi gak. Yo wis ngoten jenengan ki nek yo wis sing Sutoh, ora urus. Aku tuh gampang maafno wong. nggih. Gak dendam, Mbak. Nek kula masalah maafkan nggih, Mak. Loh, tapi Mbak Anu itu dendaman, gak iso. Dendam, Nek kula mboten. dendam. Mbak Anu Berarti itu yo wis. wong pendiriannya kuku. Angel, lulukan angel. Aku ora wong kaku Mbak. Terus eling ngoten nek Pake. Berarti kados makku, Pake. Makku yo ngoten niku. Sing ndek biyen-biyen ngono ki Mak yo. Makku ndek biyen mbek Pakku niku kan kathah sing mboten setuju yo. Ngono ki kadang yo isih diomong ae, Mak. Padahal cuek ya. Nggih. Gak setuju ya Mbak ya. Memorinya anu kuat. Aku bertukaran wong pentung-pentungan Mbak Muri. Nek wong iki kena gelem kok ya aku gelem anu apa. Wis gak apa-apa, gak dendam. Tapi aku mau eling tok ngono. Wong ketau ngene tapi aku gak dendam. Nek make kula mboten itu sik mangkel ngoten niku. Gak, nek aku gak. Yo wis lah iku lakon dek. Aduh, sak jem-jem ngoten. Wis anu ngene kula ngoten. Ana dhisik yo anu. Cilik. Tapi nek wong kuwi musuh aku, wis gak kena diampuni. Blas.
Ya ora kudu gepok, ya ora kudu minyak, ya ora Boten kebok senggol ngoten nggih. wis. Tapi nek wong ku tau tukaran mbek aku kok wajahe tak ketoke kok senyume mbek aku. Ya wis, gak apa-apa, rembu ya wong ku masalah ndek kae ngono. Ngoten. Masalah ndek kae aku gak ndelok ora dendam. Nek wong ku mboteme ngantek sing duwe dendam mbek aku iki mboteme tenanan. Wong aku maluwe parah. Mawani. Wani aku. Aku dadi wong paling kon siap tempur no wani kok, Mbak. Rawe-rawe rantas malang-malang putung kok. Sayangnya wedok. Mulane Arifin iki yo sifatnya iki kabeh kaya aku. Kirane padha Mak. Pendendam. Tapi lomone ya wis bal. Dek diwarai ngono wae. Diwarai ya. Ya wis. Saya Mas Arifin yo ngono Mak, nek seneng karo wong cara ngono masalahan iki yo apa los. Mbok maksudnya Anjen cangkeme yo ngono yo ngono. Ayo iki gak digawe-gawe. Nah, Arifin ini terbentuk dari wong berpendidikan, Mbak. Ijek duwe maksud iki ndekne ijek duwe tata krama ngganggu. Nek aku gak. maksudnya masalah berbicara apa ngoten. Nek aku kadung los dol wis wong pasaran. Nggih. Kuwi lah. Wong murahan wong jobo. Kasar lah carane iki nganu ngono cek. Tapi nek Arifin wis terdidik kaya aku, tapi ndekne wis rada Cek enek tertata omongane iki yo los tapi losoke yo gak sekaya aku ngono lho, Mbak. Pendidikan ngono lho, maksudnya wong pendidikan. Arifin nek njaba-njaba malah iso nganggo aku, Mbak. Iso ngomong aku ngono. Tapi nek sifate lho juju apa mak? Plastik. Lah ya sifate nek Elina nek pamane nenggok jopo ngono iki jek nyenengi aku. Mak aku ngono nek Arifin aku nek njaba kler Malah diarahno. Mak, ngono ki aku wis mudeng. Wis pentenge meneng ae. Aku kan nggone Mak Soimah kan sapa ku lho sing klebu penjara ku lho Dewi Mirna sing masih akeh lho. Masa iki lho sing masih karena nggone Mak Soimah do adum dhuwit, Mbak. Lah aku jiwaku meronta tukang ngene. Malah jenengan aku kudu pengen nek ngono. Lah aku ya pengen Mbak, ngono ki anakku gak oleh. Ya. Iki kok pada gane hargane ngono. Iki wong iki dihargai wong iki ora ngono kuwi mak carane. Wis meneng ndungok le. Iya Mak iya. Ngono lah jiwaku wong ora berpendidikan ngono. Pengen le. Piye? Ora ngono kan boheman Mak ya wong diandum mek. Ngono tak jokno Mbak. Heeh, nek aku no gak masalah Mak. Lah iki ngono Lah aku dosak mesti Mak aku Mak. Kuwi sing nggone Mak Soimah kuwi wong sugih-sugih, Mbak. Do nyebar dhuwit kowe lho kowe tak kowe ngono gak. Bener aku terus Nek opo Mak ndek biyen kok kula dereng anu cara nembok jak mboten Mak kula. Yo dijak ngene Mak Soimah kok tak kon nganokno Rafa. Ya Oh, Allah. alah Mbak ya Allah. Iki diam tenan. Duwe aku dikeki dhuwit Mak Soimah sak gebok. Padahal yo ora apa-apa dikeki. Ya ono kan kali jenengan ora mpate akrab urung anu lho Mbak. Iya Mbak, aku ki mok dipacaki kuwi lho bakso imah ku to. Aku dikeki dhuwit sak gebok. Tenan Mak Soimah. Aku ki mau pun mboten usah, Mak, mboten usah. Pokoke kula pun seneng teng mriki. Ora. Wis anu madonos kono anu madonos. Sing mamnung kuwi sing tukang macake to, tukang macake kuwi duduk sebentar, Nak. Ngono kuwi. Gak weno ngono ki sang. Mboten usah, kula ikhlas saestu mboten. Kula teng mriki niku pun seneng pun remen kula. Wong dikengen ngaten iki nggih. Kula ora pengen aku golek apa nang YouTube jenengku pengen meledak pengen ora enggak. Aku seneng atiku aku ngepen
aku seneng ngono tok. Bang. Muga aku terus pengen Mm-mm. boleh mendekati Mak Soim. Lah aku ki sapa? Nggih. Terus aku ben tenar kok. Lah aku ki sapa? Wong aku berdiri panane yo nenggok YouTubean yo ibarate yo sing ngono yo permesa kuwi yo Mbak yo. Lah nek umpamane awakku nggawa bejo, Mak Soim mah ngejak yo malah alhamdulillah. Kayak duit wage Mbak. Tak gendel. Niku padahal jarake anu mak ketoke. Ambek kula teng mriki ketoke jarake nggo maksude mboten adoh-adohi. Wong jenengan anu kok maksude nganu acara niku lho Mak, terusan kula teng mriku niku lho jenengan terus turene nganu duwe uni menek tower niku to. Kula pun teng mriki kok. Ya Allah, maksud mahe wonge tulus tenan. Iya aku peh dikeki ngono terus aku terus nyunjung ora memange yo apik tenan jute awake dhewe aku wong elek. Jute nyatane aku yo dikongkon munggah mendur, yo dikongkon manbak, yo dikongkon ngene yo berarti wonge ora maksude ra pilih-pilih mbak aku ki sapa lah. Tunggale Mbak ing Jogja niku lho Mak. Niku nggih maksude kan kaya anak buahe Mbak anu maksudnya dolan gini Mak Soimah tuh wongnya terbuka ngene. Lah dhek iki yo gak terusan. Yo ndek maksudnya iki yo perasaan kaya jenengan. Aku ki sapa? Nek kapirek. Aku ki sapa yo mikir ngono ngene engko nek tarai jodoh Mak Soimah jodoh mbek aku ndare petok aku. Nggih tenan Mak, malah Mak Soimah sing mara teng ngene warung ngene niku. Mbak Inem niku. Mbak Inem. Nggih. Inem Jogja niku. Wong ora ngerti kok. Kalau simpati seger waras Pak aku semangat. Aku semergae niki wis ibarate YouTube-ku enak sing delok. Enak sing seneng wis alhamdulillah. Sekedar tak nggo mangan karo keluargaku, aku iso ngobani keluargaku saka gambar iki nduk aku wis matur nuwun wis masalah terkenal ki bonus karek kono. Gusti Allah sing mbagahi aku ya ngene iki lah aku ki. Aku yo ora kudu ngunggulno awakku, aku yo ora kudu ngunggulno bandaku, aku yo ora kudu ngunggulno aku ki lho wong ngene ora. Aku sebenarnya mengalir apa enek ikilah aku, ikilah jiwaku. Jadi aku gak kena wong sing kira-kira aku mbok atur ngene gak iso. Aku wong mudah gak wong bener rupaku elek ya aku ora pendidikan, aku gak seneng wong sing diatur-atur, gak seneng aku kudu ngene. Aku nek semakin diatur semakin brutal, malah merontak. Malah. Jadi aku ki roh dhewe iku lho, oh ki barang kuwi apik, ki barang kuwi elek, aku roh dhewe pisan. Aku gak terus aku ki wong sing kaku gak, wong kuwaku sing ora kena diatur gak. Tapi aku iso maca kuwi barang kuwi ki. Oh wong iki ngene, iki wong iki ngene, iki wong ngene. Wis kuwi aku ora kena diubah. Riti nek rong mati rong mari. Ngono ae. Oh ya, kadang permesa yo ngono wong kok sombong. Silakan. Sing penting awake dhewe ngomong langsung cus entuk sego pecel. Sesuk entuk sapa nih Mbak? Nyindir sapa nih Mbak? Nyindir. Insyaallah muga-muga sindiran maut diijabahi karo sing gawe urip iki tetep aku ape mek pesugihan. Samsudin. Iki kita rame-ramene Samsudin. Ya Allah nggih. Samsudin aku ape ngilmu nang kono. YouTube-ku tak tutup, aku ape nggone Samsudin golek pesugihan. Lah nek terusan mboten anu jenengan dipen nutup YouTube ki lho. Lho nek urung entuk dhuwit lek Mbak. Lah wong topo ngene Mbakku wong ido kandha dhewe-dhewe nang YouTube kok. Topo Mbak kayak iki kerdus dhuwit wis ngono kok yo Allah. Plastikan Mbak. Terus pakan ngoten. Aku jek iki terngiang-ngiang Mbak. Samsudin ki tenan nang gendeng ndi kuwi jajal aku dudul jajal. Aku tak meluncur rono kok sopirku tak jek rono. Mas Wahyu. Wahyu tak jek rono ndi nduk panggonane iki Samsudin kuwi aku tak wis gak sah. Dadi aku saman, aku trimo ndonga karo sing gawe urip. Muga-muga dikeki dhuwit akeh aku sekondo nek dikon kei dhuwit 100 miliar wis aku teruk-teruk banget. Iku terus nek dhuwitku entek aku semedine. Penak men. Lho, penak kok ngono penak kok. Iku tenan ora yang gawe jajan Samsudin iku lho. Iku ning TikTokku sliweran kok. Lah jenengan seneng delok kuwi metu terus kuwi. Ya, put tenan.
jajal tenan ora ngger kuwi nunggu disan jajal kuwi sing disan iku Samsudin ku lho jare iku. Nah, negara ndi iki, guys? Negara ndi tenan kok ora kuwi. Iki rada tertarik lek dame sapi. Nah, apa? Segala media tak tutup sep. Langsung topo sep. Hong wilah heng wolah heng. Wis sekolah, guys. Kelaras penting dono sekalan cedak rezekine dono daine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye dan Amin. Singo Lodro penutupane Rapa Ben Wangga